Humpimpa alayom, alayom kamreng. Humpimpa alayom, alayom kamreng. Lupat, cici cici, ayo podo tangi. Ayo sregep ngaji. Tutup no posomu. Bolak-balik. Kowe karo papi nggugah sahur ya. Lah kowe apa, Mas? Aku arep nukokne buah mami kok. Lah buah mami ngopo? Njaluk buah. Lah kok njaluk buah ngopo, Mas? Ya dienggo sahur no. Sahur makan buah to, Mas. Njaluke ngono. Lah kok njaluk ngene ngopo, Mas? Dienggo sahur. Bolak-balik meneh. Man. Kowe poso apa ora? Lah lo. Man, tangi to, Man. Man. Man, sahur, Udah gontok iki. Ya jenengane gugah sangar, Pak Jon. Lah gugah sangar kowe ora tangi kok. Samsone gugahku alus. Samson mlungker. Mon. Sahur ora, Mas? Sahur, Jo. Ngono, Jo. Ini badai aja sangat-sangat. Ya, Dek Modin. Mamon rambut teri sahur, Tondok. Boten, Bu. Males. Ya, ora kena ngono kuwi. Dosa lho. Kok dosa toh, Bu? Emang bagi-bagi makanan sahur niku hukumnya wajib. Rak mboten ta, Bu? Tapi biasane kowe lak ngeteri sahur to, Nduk. Yen iki engko ora mbok teri, terus momon ora iso sahur, ora sida poso. Apa kowe ora dosa? Ya pun. Mengke kula terane. Lah. Laos to tiba iki mau. Tak kira nek brututul. Lah jenengan iku lho, Bu. Wong ora usah jenggantos lampu kok mboten tamtu-tamtu. Niku lho, remang-remang dados lek ngoten niku. Untung aku ora keloloten, Tur. Ora remang ngene kok wangi liram lho. Nek ayo makan pakai tangan baik. Model saiki nek makmu nganggo tangan kiwa tadi. Lah wong tangan-tangane loro lho, Ndra. Apa ya kon maksa? Lah tangane sampeyan iki kusut to? Kusut piye to, Ndra? Lah kok disetrika ben rapi ta? Ngece. Alah. Kuwi ganggu ae. Mula de, nek makem kuwi aja nganggo tangan kiwa. Wah, kok ya prapadang to ya. Wah, poso-poso ora meriah nih piye. Bah,
Mbah Wah. Mosok poso-poso ana peri ta? Kok gedhe men apa to, Kae? Mosok poso-poso gendruwone wani dolan. Iya iki. Lah kok merinding. Lah kok kita ku mengkorok iki. Malah ngilang ning ndi kuwi mau? Bismillah. Muga-muga ora ana apa-apa. Tak lewat kene weh. Wah. Mie godok kesukaan nih, seorang dengan mie godok nih, wah nikmatnya dunia. Mie godok luwong, si penting untuk posone tutup, sahure ya nikmat. Wah, mesti tak dibuka kali ini, oh tak tutup teman kalian ini yuk. Entah, masuk mie godok ya dipuluk. Tidaknya makan. Jadi mie godok ra oleh dipuluk. Jadi mas mie godok yang ratuk dipuluk. Mesti mie godok enak kuai lho. Ini enak lho. Yuk kira. Ya terus mine? Bu maam. Nuwun ya dek, kuwi perhatian bantar aku. Nek ra dikongkon ibu aku ya wegah. Berarti sing cinta karo aku ibumu. Ora kowe. Dadi maam kuwi lho. Ya wis ben ning kene sik to dek tak nggone tanduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lainnya wis nengkini tuh, Dik? Iya, Mas. Ini mau barso kok ngone Vandra, terus mampir ini. Sahur bersama atau iki? Ora, Min. Aku sahur di rumah. Ora, Dik, iki lho. Gak kayak sahur karo mintul. Oh, ya wis. Tiwas tak gawak kayak makman. Yura apa tuh, Dik, gorengnya? Wah, rantangnya api ya. Ya wis, nggon aku tak goni bali wae. Loh, la piye to, Tul? Ya wis ra popo, Min. Sakne kowe kadung wis nggo nemak amat doh-doh ra dimakem. Lah terus ngonanmu piye? Ya wis sok tak goni bali wae. Tor adahku kan yo kalah apik karo rantangmu. Sik yo, Mas. Adang sing wareg yo. Nek wis bar makem, rantange disai. Aja nganti nyemplung kalene. Kowe nggawa apa ta, Dra? Apel iki, purun. Ayo gelepno le. Tapi nampan ini kudu tangan tengen. Apa iya? Ayo kene iki kene. Aja dhuwur-dhuwur. Aduh. Wah, kowe iki celalekan kok, Dra. Pelarisan lapak emas pinter lampu ini ya kencar-kencar tenan lho awan-awan diuruk kewe cik ketok padang lho oh poten toh nyur mas gua mas loh, kok podo jenengan iki lho. Ana apa kula terlalu bunder to, Mas? Padha kalih lampu. Sing madake kalih lampu niku sinten to, Mas? Lah nek jenengan tak padake lampu, ya mesake lampune. Lah kok saged? Lah lampu niki bunder. Nggih, padang, cerah. Nang mripat iki ketok resik. Dan jenengan?
butak. Mau pergi apa ya? Peri, kuntilanak, pusintil bolong. Loh pak, buatan aktivitas. Orang ini, ini mau bengi sahur sambil. Kulon setengah tiga pun tangi pak. Kena senggugan jenengan ini kulon. Oh iya ya. Kue wingi ngerti wong wedok orang butuh dirembyak nganggo sandangan sarung putih apa ora? Ngertos, Pak. Sapa le? Mami salat nganggo mukena. Mari piye kok? Aku mau bengi kuwi ning nggon dalan, ning gang. Ngerti wong wedok rambut dirembyak nganggo sandangan sarung putih. Ten pundi, Pak? Ning nggon gang sing peteng kuwi lho. Lah mriki gange peteng kabeh kok, Pak. Ning tenan le. Aku ngerti le. Apa perih ya li? Soalnya apa? Aku nyawang gitu. Wi langsung merinding. Gidok langsung mengkorong aku. Medenin tadi. Deni. Kok bisa lawan men? Mas. Mas. Mas Momon. Sambil nonton, Dik. Wis jam 8 iki lho, Mas. Padang kok. Tak bali sik ya. Matur kira. Ngerasa. Wis padang. Niat ngeterke yo subuh mau. Oh, ya tak cerita gendruwo marang aku dia. Wis tak bali sik ya, Mas. Dik. Santangmu. Oh iya lali. Singko yang keri gak ada sing cemburu. Sok peri pak. Iya. Lalu ngawane itu merinding kok. Iya coba. Lah yuk buatan. Lalu peteng kok. Rupanya gak jelas no. Lalu ayu kok. Lalu aku gak mungkin layu. Oh, berarti nek perene ketok ayu, jenengan boten wedi, ngoten? Ya ora wedi no, ketok vitamin nek wedi piye? Boten apa boten vitamin, Pak? Tapi kan vitamin ki beda-beda, to fungsine opo beda-beda. Ono vitamin A, ono vitamin B, ono vitamin C, ono vitamin D, vitamin B12, macam-macam no. Nek peri cantik niku termasuk vitamin apa, Pak? Lho, ya vitamin A itu kan baik untuk mata. Te vitamin apa, Pak? Berarti ki vitamin C. Maksudnya? Ya najan kecut ning marai imun kuat. Sayange kecut iki. Sekang pundi, Bu? Blonjo. Ki lho, tuku vitamin C. Ben saya kecut. Padahal sing dibutuhke Pak RT niku vitamin A lho, Bu. Ya gampang toh. Engko gari engko bengi iki turu ning jaba. Kolak vitamin A-ne teko. Kencar tenan yo. Melu-melu. Oh, melu-melu barang sing becik lak yo ora apa-apa to, Mas. Tapi tetep padangin kula, Mas. Ora iso yo padha padange to, Mas. Ya mboten iso. Sik, gedap. Pokoke ya lho. Pripun. Padha padange to. Iya. Oh, genah padha to masuk merek kewe ya padha potens lho. Tapi tetep padange kula, Mas. Eh,
Ayo ora iso to, Mas. Ngono iki ni padha kalih ngene sampeyan niku. 40 watt ya? Nggih. Tukune nggih ngene Mas Ivan. Mangsa-mangsih to, Mas, Mas. Lho, tetep padangen kula. Iya ini Mas, pada gini jenengan nih, gini kulo malah peteng nih Mas. Gaya mu nono. Kok masaknya rangkus terus ya tuh Bu? Arep gawe jus tomat apa? Nah kok ya ini? Yo bento, nyata arep tak gaya mini. Dan kok saya sore kuwi saya kecut kaya aku. Wajah ngono ta, Bu? Untung aku ki sadar nek iki wulan poso. Umpamane iki dudu wulan poso ngono. Lakon tenan sampean kuwi turu jaba. Ya aja ngono to. Tak andani ya, Bu. Aku iki kepeden tenan. Ndek iki bengi. Iki medeni banget kahanane. Kampung riwi-riwi nek ora ana lampu ning gondalan ternyata peteng tenan kok. Lah mbok ya dipasangi lampu sing akeh to, Pak. Wargane kuwi kabeh dikerahke, dijak kerja bakti nggo masangi lampu. Ben mengko lebaran kuwi ya iso padam kencar-kencar, iso meriah ngono lho, Pak. Lah ya iki lak para warga kene lah ya ora padha mudik to. Oh ya ngono ya. Nenek arep meriahe ora larang to, Bu. Kan ning kas RT to, Pak. Nah, kas RT kan prioritasnya ora dienggo kuwi. Derek langkung, Pak. Monggo, Mas. Hei, Mas. Mari, Mas. Ayo. Oh, nggih, Pak. Niku dagangane jenengan to? Enggak, Pak. Niki lampu, Pak. Dagangan kula. Mas, kula plan duwe rencana. Nek dalan ngen kampung riwil niki dipasangi lampu ngoten niku ben padang. Dadi ben seolah-olah mandi cahaya ngoten lho, Mas. Aku yo kepengen kampung riwil kene pas lebaran ku iso padang, iso indah, iso meriah ngene lho, Mas. Kencar-kencar ngoten to, Bu? Tapi Mas, nek umpama mau aku ki nganggo lampu produkmu ku ya Mas, lampu potens ku lho. Nggih potens iki. Kuwi entuk potongan harga apa ora Mas? Soale kabeh dalan arep tak pasangi kuwi Mas. Duh. Ning ngono Pak, napa kula konsultasi ki sik nggih kali bos kula nggih? Oh, ten. Soale kula niki serius anyaran, Pak. Oh. Regane niku tesih flat. Napa Mas? Flat, Bu. Kayak jenengan niku to. Flat. Wah, flat iki. Kowe iki moto apa to, Tul? Moto lampu iki timbangane moto lampu mbok moto aku wae. Oh, aku tak putu. Aku saiki ngopo? Sik tolek lagi moto lampu iki lho. Lah kuwi aku foto barang iki ngopo to, Dik? Arep mbok go coto to? Oh. Arep mbok kon nukokke Ivan lampu model ngono kuwi. Ra. Arep tak nggo story. Oh. Lah terus maksudnya apa? Maksudnya lampu iki padha karo kahananku saiki. Oh. Dadi kahananku saiki kaya lampu kuwi iso nyetrum ngono. Nyetrum tangane sampean kuwi. Iki, iki, kesetrum. Iki, iki, kesetrum. Sekedam iki, Pak, nggih. Kula telepon ke pas kula dulu. Ivan telepon apa ki?
Halo. Halo. Mas Slamet. Napa, Van? Mas, iki kan aku posisi nang Kampung Riwil iki. Lah, iki aku karo Pak RT. Karo Bu RT barang. Karo Bu RT. Lah, ana apa? Iki ngene. Pak RT iki duwe rencana, Mas. Karo Bu RT barang. Oh iya, Pak RT karo Bu RT kuwi duwe rencana. Lah, rencana apa, Van? Hah, iki ngene, Mas. Kampung Riwil nek bengi kula remang-remang, Mas. Kurang padang. Nah, iki kersane Pak RT karo Bu RT kuwi dipasangi lampu poten. Tapi iki Pak RT ngesake diskonan iki, Mas. Iso ora? Oh, iso kuwi. Mengko tak omongke karo si bos wae. Mengko arep dikeki nganggo dana CSR. Ya, siap. Matur nuwun. Piye, Mas? Entuk diskonan? Saged. Tapi mengke kemungkinan niku di pendetke saking dana CSR. Mengko iso terwujud. Kampung Riwil kencar-kencar. Amin. Ah, padang. Dipun, sakniki mengke ditunggu info nerien. Lo tak tenggene Bu Siti. Oh, nggih. Monggo, Pak. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, Mas. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Wes. Wah, sudah tenan ya, Mas. Tling. Lah ya toh. Pancen lampu bolam iki lambang ting semar tok, Jo. Mula awake dhewe kuwi saiki apike nganggo simbol bolam iki, Jo. Ben semat. Wah, sesuk aku arep tuku stiker gambar lampu bolam wae, Mas. Mbok nggo apa? Tak tembak ning batuke Pak Bogam. Ben semat. Kira-kira iso ora, Mas? Ketoke apa, Jo? Iya, Mas. Tetep abot. Tanganmu rong mari-mari to, Lek. Lah arep mari piye iki? Kena kesetrum kowe lagi wae no kok. Ini kesetrum. Wong kok lucu. Mbok diobati nganggo salep, Lek. Delok maneh lebaran lho. Oh, iya. Lek, lah salep iki salep koreng apa salep panu apa salep udun? Wong luka bakar iki nganggone ya salep luka bakar to, Lek, Lek. Oh, saiki iki salep ki macem-macem ya, Dul. Ning salep sing nggo khusus kesetrum ngono apa, Dul? Enek mereke Sekring. Kesetrum. Sekring. Kesetrum. Sekring. Halo? Piye, Mas? Kowe nang ndi, ya iki aku seneng Kampung Riwil no. Ya wis, kowe ning kono wae. Lah ngopo, Mas? Iki aku mau wis ngomong karo Bos Andre. Malah wongi pengin arep niliki Kampung Riwil. Oh, ya. Siap. Wah, makasih lho, Mas. Thank you. Ya wis ya. Pak Bogang ya apa di pesan ke stiker apa ya, Mas? Masing cocok karo kemampuannya no, Jo. Nah, nek celengan cocok pura, Mas. Lah, kok celengan ini maksudnya apa? Kan Pak Bogang kemampuannya nyutik celengan, Mas. Liane gambar celengan ini no, Jo. Apa gambar Bu Siti, Mas? Maksudnya? Kan Pak Bogang pakar jasa pelayanan publik. Gambar mesin cuci wae, Jo. Kan Pak Bogang kerjanya neng laundry. Oh iya ya. Tapi nek gambar mesin cuci terlalu canggih loh, Mas. Kan Pak Bogang rata canggih blas. Wah lah nek kae cocoke gambar ular loh, Mas. Lugat. Wirangiri to, Mas. Ki larep neng ngene Pak RT lho. Nek perlu aku. Mbok ajane buat Pak RT loh, Mas.
marai posoku batal. Ih, kowe wong loro nyebuto potens kencar-kencar. Monggo langsung tak kei hadiah. Potens kencar-kencar. Cocok. Hadiah untuk kamu berdua, oke? Okay? Oke. Okay. Nah, saya melanjutkan dulu. Oke. Okay. Ada. Oke. Okay. Wah, potensi sematenan ya, Jo. Ayo tak jae wes. Dan ini pripun Pak Andre? Nah, kulo setelah dilapori Pak Slamet langsung pergi Pak RT. Nah, intine niku nek kula niku sido itu kortingan apa mboten wonten lho. Nggih, nuwun sewu. Jane kepinginan Pak RT niku pripun to, Pak? Mboten lho, Pak. Kula niku mewakili kegelisahane warga Kampung Riwil. Saat niki penerangane Kampung Riwil niku wah sangat memprihatinkan nek bengi. Dadi nek bengi niku Kampung Riwil niku remeng-remeng. Oh, mengaten. Nje tur melih bar niki niku lebaran. Warga dihimbau tidak boleh mudik dan tidak boleh kemana-mana. Lah nek kahanan kampung niki peteng, remeng-remeng. Wah, lah mesake banget to. Mboten meriah no. Atine wae disigar-sigar, sedih banget no. Wah, nggih leres niku. Kula sepakat. Yen Kampung Riwil menyerayakan lebaran kudu kencar-kencar. Wargane bingah, wargane seneng, wargane bersatu. Nggih, tapi nggih. Jer Basuki niku ora mawa biyo. Nek ora etuk kortingan yo berat. Berat dan remang-remang. Wah, nyuwun mangkunten Pak RT. Nek menawi kortingan niku memang mboten saged niku. Pun nek ngoten impiane warga Kampung Riwil niki pupus. Bayangan kula niku Kampung Riwil niku saged kencar-kencar di bulan Ramadan merayakan hari lebaran niku. Ngoten nggih pupus berarti soalnya kan ngeten to kas RT niku lak dienggo kegiatan sosial. Kula tombo mboten napa-napa ning ya tomboke ning aja akeh ngarep kula niku ngoten. Nggih pun mboten saged to. Mboten sah sedih Pak RT. Mangke malah penerangane Kampung Riwil ngangge dana CSR. Dana CSR? Dana CSR? Ripun niku dana CSR? Nggih. Penerangane ditanggung dana CSR. Mangke poten ngetokke dana CSR. Dana CSR niku Corporate Social Responsibility. Gunung Ragati Lampu Kampung Riwil. Nggih. Lah mengko sing nyaur CSR sinten? Ya ora ana sing nyaur. CSR niku kula ngetokke dana dhewe kangge madangi Kampung Riwil niki. Berarti niki gratis. Boleh dikata seperti itu. Gratis tenan? Ya gratis. Ora sida remang-remang karo berat. Waduh, matur nuwun Pak Andre. Lah nek berat niku nggih, bertiga niki berat. Lah nggih, maning berarti matur nuwun banget Kampung Riwil sida kencar-kencar ora mbayar. Alhamdulillah. Matur nuwun jangan lho, Pak. Nggih, sami-sami. Matur nuwun lho, Pak. Matur nuwun, Pak. Kowe iki nek teko rasa dadak nganggo telat ngono jane ngopo to, Mon? Kan kewareken, Le. Dadi yo mesti telat no. Ora poso to, Mon? Ya poso, entah gedhe kok. Les sahur wae nganggo sego sak rantang lho, Le. Dadi yo kewareken arep tangi males. Rantang. Iya, iya, mangan kok nganggo rantang ki apa kuwi ki ra ndek piring to, Mon? Kan dikirim sahur nganggo rantang. Dadi yo wis ra butuh piring. Iya, to, Mon. Ora butuh piring to? Boh. Wis rasa bahas piring ngono lho. Lah bahas apa? Bahas rantang wae, rasa bahas piring. Iya, Mon. Bahas rantang wae. Rasa bahas tanganmu sing kaya mumi lho. Apa? Oh, iki weh, perbanar tak ganti godhog gedhang kok. Ben kaya lantang. Sopo sing arek lontong? Niku lho, Bu. Lek bogang niku lho. Dirijine sing dingi lontong. Lek iki amene lampu jek urip dhewe ngopo to?
niku walo digo selfie mintul, Bu. Iya ta, Dul? Mboten, Bu. Alah, Dul. Mbok ngaku wae to. Engko ndak dikirone sing uripke aku. Aku ora selfie kok, Lek. Lah mau ngopo? Aku iki gur moto yo, Lek, ora selfie. Lah wong lampu kok ya mbok foto ya ngopo to, Dul? Kan ajeng kula gantos sing luwih padhang, Bu. Kersane nek sahur, laose mboten dikira brutu. Jo, jarine yo Pak RT bar diwedeni peri yo. Mosok ya ora mungkin. Jarine Pak RT ngono. Wah, pareng ngarang kuwi, Mas. Asine, perine sing diudan Pak RT. Sing wedi malah perine yo. Ini aku sendal tulung ya. Sik, Mas. Ning ndi, Jo? Mas mau vlog sik. Mau vlog ning kene lak iso to, Jo? Nggo sing padeng. Kene peteng. Oh, alah, Jo, Jo. Eh, Ndra. Besok wila tugas negara ya. Arep kerja bakti dinggo menyambut Kampung Riwil kencar-kencar. Siap. Wah, berarti Bu Siti dek dalu sahure lawuh brutu. Laos sih dikira brutu. Kuwi dadi aku ranti. Ning kelakon tenan. Iki nek ana diganti lampu sing padang. Minggo jahe dikira cakar. Ora gur kuwi bahaya lho, Mon. Lah kuwi kok iso-iso dong salam dikira krupuk. Riak-riak. Jari Fanar ganti lampu sudah pora tuh, Duk. Jari sios, Bu. Mengke lak nggih mriki to, Bu. Timbang dadak ngenteni Ivan lah mbok tuku wae. Yo nek caerene. Lah nek rarene malah ra sido ganti to, Kingko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Le? Ora memastikan, Pak. Memastikan apa to, Jo? Pak Bogang lho poso mbeduk apa poso dina. Oh iya, malah lali aku. Iki wis jam pira, Dul? Lah kok punjul adoh men? Jo, lampune kuwi anyar apa bekas? Bekas sing pripun to, Bu? Bekas berarti wis ora dinggo. Oh, niki mboten bekas kok, Bu. Berarti anyar. Lah anyar niku sing kok pripun to, Bu? Alah, anyar kuwi sing lagi wae tuku ngono lho, Le. Iya, Jo, nyari sing lagi tuku. Oh, niki mboten tuku kok, Bu. Berarti bekas. Ya ora. Wah. Anak karo Pak kok padha muleke. Heh, iki mudeng ora to, Jo? Kuwi mung jari tekoni bekas ora, anyar ya ora. Jane iki piye? Wong iki ra tuku kok, mosok arep diomongke anyar. Lah ya nek ngono kuwi berarti bekas. Lah ngiki aja iso dinggo kok diarani bekas. Mami. Ya. Cing, pesananmu. Lah kok raket badminton iki piye to, Pi? Lah jare kono kok raket. Sing mbok karepke iki raket badminton apa raket tenis? Sing tak karepke iki raket nyamuk ya, Pi. Kok malah mbokke raket badminton iki piye ngono lho. Lah ngomongmu ndak mau piye? Pi, neng liwati toko olahraga, aku tuh kok raket. Kan ngono to kowe? Ya sing tak karepi raket nyamuk, kudu raket badminton. Lho, dadak nganggo embel-embel toko olahraga iki ngopo lho? Lho lah sing dodol raket nyamuk iki lak ya ning toko olahraga to. Toko olahraga iki dodole raket badminton, raket tenis. Nek raket nyamuk ya ora eneng. Ya ora. Raket tenis, raket nyamuk, raket badminton lak ya dadi siji to. Nek langkung. Yo. Pipi. Kenapa kok koyo nggo raket nyamuk ya, Pipi? Ora, ngono dodol lampu. Ora mungkin nggo raket nyamuk. Alah. Celuwen sik to. Kowe iki. Kendang. Mas, hei. Mas.
Mang mriki. Oh, nggih. Kok lampu to. Nggih, Pak. Niki. Bojo kula niku lho. Nah, iki lho Pi, sing jenenge raket nyamuk iki lho. Oh, raket nyamuk. Malah raket badminton. Mas. Nggih. Tuku ning ngene iki ning endi to, Mas? Nggih, tuku ning ngene tenggen kula mriki to, Mbak. Iki sing gawe kowe to, Mas? Gawe napa to, Pak? Ndamel raket nyamuk iki lho. Mboten niku, Pak. Sing tuku ngendi iki? Lah, nggih tukune tenggen kula niki. Lah, ya sing gawe iki kowe. Pusing ta. Sampeyan iki dodol niki. Nggih, kula sing dodol niki. Wah, tak kira dodolmu lampu tok. Mboten, Pak. Poten niku, niku produke kathah. Macem-macem lampune lho, ngeten iki. Tuh niki enten meneh, Gian. Oh, lampu batuk. Wo, saged dipasang teng mriki niki. Oh, iki aku penting iki nonton. Nggo. Wah, Sebon. Penting iki mi. Nggo apa tapi? Iki nggo goleki dalan belut. Kuwi jek iso tenan ora to, Le? Sagen ubungmu niki mboten bekas kok. Yen isih iso dinggo, tak gentine wae ya, Le. Dinggo ganti lampu iki lho, Le. Iya, Le. Gonen rene. Dendi genti Bu Siti. Engko duwite iso nggo jajan. Ya dicoba sih, iso murup ora aku iki kok. Iso no. Ya gorene. Tak pasang ngene. Ngopo ndak tak dicoba kono? Wong listrik kene nang kene piye to kowe iki? Wong kene iso. Eh, arek nang kono apa arep mbok tanyep ki wongmu. Ora mung ireng no, nang batok ya iso. Kowe nyoba wae. Yo. Lele, anakmu kok emang manusia lagi. Eh, bocah kok sembrono dolanan setrum sih. Kuwi lampumu apa kuwi? Poten kok. Le, tak gentine wae, Le. Ya. Iki nggo bengi kampung riwi kencar-kencar. Mula bar tarawih diacarani ya ning kene ya. Nggih. Iku ning ngabeh, ning ngabeh ya. Nggih. Wis saiki do buka sik salat tarawih nggo gerene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur kabeh wae. Dalu niki ngimpine awake dhewe insyaallah badhe kelakon. Alhamdulillah. Lebaran sing bakal teko, Kampung Riwil bakale kencar-kencar. Amin. Kabeh niku mergo saka sabiyantune Poten sekalian Pak Andre. Amin. Pramila monggo Pak Andre kula sumangkaaken. Terima kasih Pak RT atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga Kampung Riwil yang saya cintai, terima kasih atas kebahagiaan malam ini. Kami dari Poten hanya bisa memberikan kebahagiaan melalui cahaya. Amin. Setelah Kampung Riwil kencar-kencar, saya berharap tidak ada lagi rasa gelap di antara Kampung Riwil di sini. Alhamdulillah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dulur kabeh. Nggih. Ayo padha diresmekke bengi iki. Kampung Riwil kencar kencar. Boten lampunya kencar kencar cahayanya. Apa sebabe ngelmu lan kepintaran kuwi disimbolke nganggo cahaya? Mergo cahaya kuwi sumbering pepadang, uga panuntun laku. Ilmu adalah pelita hidup. Bengiki Kampung Riwil kencar-kencar mandi cahaya. Petenge wis liwat, padange disambut bareng-bareng. Habis gelap terbitlah terang. Ngoten nggih, Pak, ngendikane Ibu Kartini. Muga-muga kahanan kencar-kencar iki dadi pepadang lahir batin marang kabeh para warga Kampung Riwil. Maaf lahir batin padang lah.